Tandani sik engko gampang. Oke. Oh, oke. Ya wong wedok kemayu wis biasa. Ayo ning tau dhek kewirangan bola-bali iki tau. Jane asine iki kurang SDM-e ra nyampe. Oh. Kok iso? Kok iso? Wo lah, kowe ngerti to, mayang ning Jakarta mandeg ning rest area. Mongko wis mlebu Cikampek. Kuwi ra wis basane Indonesia kabeh to? Heeh. Medun ki tuku apa kae? Mbuh, tuku apa ini? Tumbas. Oh, toyo kowe. Robakule dinengke wae. Kok mboten ngomong nggih, Pak? Ayo kowe muni piye? Tumbas. Ah, iki Jakarta. Bang, ngono. Apa Neng? Ngono. Kok tumbas kaya ning desane wae. Lah tangi turu tak kira ijik nang Jawa. Ayo kono ki ya isih Jawa ning basane wis beda. Maksudnya nang basa Jawa no lho. Oh. Bareng tekan transit neng hotel. Waduh, mbungai. Waduh, Jakarta panasnya ngentrang-ngentrang ya. Isin aku ngantian. Apa krungu, Pak? Anggere jejeri tak lungane, mergo aku isin jejer wong petuk ki aku isin. Adus yo, kludak. Aduh, ciduknya tiba. Ya ora wae, berarti delok lek adus kok. Sekon jaba. Kok krungu? Ayo ngerti kok ya wong aku. Senenge hotel apik ki ora krungu lho. Ora wae krungu. Injen mesti. Gludak ngono kuwi. Aduh, ciduknya tiba. Ora to ya aku terus melayu isin wong tukange hotel do krungu. Mlayu nang ndi? Mlayu mlebu. Ora wae ra sudi. Ngopo mlayu mlebu? Iya. Aku kok aja mlayu mlebu, terus sing tok sampirke aku gila kok. Apa? Tiba. Anduk ya, Mas. Anduke wong wedok kok ledek ora. Sapa kae jenenge kae sing nyentrimi Tak kae? kira kalong e. Kalong. Tak kira nek kewan kalong kae lho tak gusah ora mabur-mabur. Kul kathok. Ngece tenan. Mau nek gelem nang kene dadi ra udan angin lho. Ngawur ora. Terus kesik ya. Tak Wiwi mane nyingkar nyingkur mongko tak ora mabur-mabur. ana Pak Bupati mbok rasa buka-buka wadi lho. Oh iya. Ya wis. Tak buka genting kok. Ngopo kan buka apa?